jengkel gumantos patih ngenggahi wonten ing kepatihan. Iku deh. Ya, Bu. Senajan kok ora bloko mesti wis ngerti. Sapa Handaka, sapa Legawa. Putra panjenengan kok. Iya, nanging iki mesti kaya ora turu, mesti kaya ngerti. Legawa iku lho rupane wis ala, wis cacat. Lu ngono kok tak calonke patih. Saupama kelakon patihe Legawa, lah Neo iseku nek kuwi putrane patih lho. Wabot dadeke patih. Nuwun sewu, Kang. Menawi to Legawa menika rupanipun ala kados ngaten tur sarwa cacat. Monggo Legawa menika mijil kakung kami kalian Handaka. Menawi to panjenengan menika serik lan masrengit dhateng Legawa. Menika wiji panjenengan, menika uga putra panjenengan. Siji to? Lha manten anyar, kula nggih mboten nate tumindak sedeng, mboten nate tumindak selingkuh. Iya. Gawe namung panjenengan. Esek banget iki bagian kok. Kok kula Pancen Legawa iki sing luwih kuat tinimbang putramu Handaka. Ning biyen iki salahmu. kok kula salah? Oh, meteng nyidam gebecok. Dadi anake yo montrok kaya gebecok. Lho, kok jenenge wong nyidam niku mboten kula sengaja. Menika nyidam menika lho gawane bayi. Ngoten lho Kang Mas. Mula kuwi gara-gara kowe man becok. Ora enak montrok kaya gebecok. Lah sing gawe panjenengan to? Iya. Oke. Oh sing gawe denen kok malah nyalahke sing bobot. Wah, Aneh. wis ora usah ngembok. Anu Legawa anakku sing penting iki anu putraku sing paling bagus, sing paling jelek. Nek perkara putramu sing kaya becok montrok. Aja mati. Mapane wis genah. Ning omah sing pol buri awor karen ning jero kandang bebek. Nah, iki kudu kasih. Aja mati sepisan-pisan. Anakmu Legawa iku kuwi pakaian ini. Kok mboten parek betenipun menapa kalian Handaka? Lho. Kepatihan jam seger saben dina iki diresiki karo Bancepi dimenyai. Lone nganti Legawa lubuk pakaian wong bebek. Legawa ambune kaya telek bebek. Le ngutus sinten? Le maring ini ngandhak bebek sinten? Iya aku. Nggih. Kita ambune kaya telek bebek itu lumrah. Oh bapake dhewe ya telek bebek. Waduh. Wes. Aku lumrah. Nggih. Aku arep mandi. Lho niki ditari sing gelem napa mboten dadi akte niki? Ayo gelem. Lha piye le? Gelem apa ora le? Dan ibu ya ngomong ke sedulur sambut dados tanda jalan turun kaji. Es dulu boten. Ora wani. Kowe iki nek dadi patih, kok besok Rama iki bongkol. Wis ora oleh bayaran. Kowe patih dan bayaran kowe sing upayane wong tuwa ngono. Tak kandhani ya. Besok yen kok kelakon kowe ning Setrabon dadi patih ora iku. Iku meneh. Yen ora mau tuwa-tuwa, pakane kaya napun benpo. Oh, wong wedok ulang-ulang anak malah pemate bapake. Panjang yuswa, Eh? to sing mateni. Panjang yuswa. Kira-kira bongkol ngono. Boten. Oh, Wong karo bojone kok. wis sabu. Takut ya. Besok yo kok dadi patih ya. Dalam kados mekaten kula boten bagus wae. Kaya ngono. Wis Nggih. Sakit dah. arep aku dhisik. Oh, sirah piye? Ayo kira arep kok. Mangke dahar.
nek bubar mandi lampu Mandi madu mboten. ora usah Oh nggih. ora dalu itu Kira. Jahat. apa kucine sore cepate Oh sampun. apa nek bar mandi bar ngambut sono terus mangane nak terus budale kulit kraton Oh kabeh. Sampun kula sawesaken danipun jenengan lak kagungan kelangenan menapa iwak pitik. iwak pitik dasar bulune Nggih, iwak pitik menika daging nggih to sak atine kula buka. Kula ngene cakare kali ndase. mateni wong Boten daging, daging. cakar tuku Boten. wis cepate Ampun, monggo Kang Mas. Kula aturi dahar. Oh, apale? Aku antuk, Bu. Rene. Aku antuk, Bu. Antuk. Antuk ya, antuk. Ngantuk. Ala ijo. Vitamin. Vitamin iki ya ora kaya alijo ngono kuwi. Vitamin kan udah iso. Oh. Aku antuk. Angen, Bu. Kangen karo sapa ya? Ibuku ayang. Halo, adikku sing aku sewe. Halo, Dek. Oh, angen halo aku. Aku sing karo aku niku sapa? Kowe angen. Ini komputane berarti suara. Bu, Apa? aku kowe ulun andang ebek. Kandang bebek. Aku atrabe lho langen aku. Langen. Terangan. Oh iya diketok ngono lho, iki ora ngerti. Wah, kontop ya untune awas. Oke. Aku dipanjang. Bu. Aku buku. Buku amal lho. Namanya sapa? Amal apa tengah be? Maksud namanya bapakmu? Namanya bapakmu. Wah, aku sak anak apa? Ini bapakmu nanti kenal kowe kok. Ora tau bu amal. Aja. Ora apa-apa. Mas. Mas. Amal apa ndi, Bu? Kamare bapakku yang diburi to. Aja lulus aku ya. Lah aku iki dhewe kok langsung lho. Ulo kau ulah aku. Oh, monggo sampun siram. wis bersiram jamas segera karuan Sampun dangan. Loh, durung. Derek. Lagi mah sore sebagai durung. Sampun kagem jenengan sampun. Kanjeng kula disampun. Menapa? Jenengan kok mboten tirung menika wonten ingkang mambu. Aku ini kok basi. Buangan. Oh ya wasi.
Loh, lagi iki. Oh, taman pakai kok ambil lho dia tak cek. Kula ngertos nek abune banget. Berapa? Iku pajak dereng aku. Pajak lu ngatur. Dereng. Ora. Samane niku wis niku sing dereng aku. Ora abune kok ngene. Oh, jadi pajak. Nggih. Kok ya kamene. Kan aku ya ya. Kan Mas, mampu kok ya. Wis mau ora tau mampu kok mampu. Mungkin kayak kamu entot. Jadi kan bentuk. Ya, ada opo bro. Malah ning druke ya, oke. Kan ada kamu piye iki? Manis luman. Ono ilang-ilang. Tak tukul apa tak diajak Melayu. Menurut kalian. Ya, jadi rambut. Amang Melayu ini. Tapi di anu di apa? Padosi si mampu sing ndi ngono to. Aduh. Aku yo ora mampu. Ngale. Boten kok sampe ki mawon. Wong ngono ya beli sawo ngono kowe ngale. Wong mriko. Ah. Oh. Jebol iki mampu. Angen apa? Angen. Lagi kowe ngadit kok ini kangen. Kangen bersama. Kangen dari aku. Terus apa benar? Apa benar kangen aku? Wah, kok ya? Ojo diganti-ganti. Korangan kowe. Korangan. Wes lah, tolong aku iki. Ora kudu. Oh. Ojo nganti pisan-pisan. Kowe metu saka patung bomu. Awakmu bebek. Belum dilak metu. Isi-isi. Hah? Rasanya? Kowe ora krasan awon bebek. Jalan.